Ludruk Merkuri Surabaya. Ludruk Merkuri Surabaya dinten iki ndamelampahan ibuku cantik sekali. Derek-derek, Ludruk Merkuri dinten niki makarya kalian Kembang Bulan Pharma ingkang produksi obat Velpo lan Wisingki. Velpo obat telat nggarap sari mligi kagem para wanita. Saged nyarasaken garap sari madaran kraos sakit keputihan utawi pikta. Velpo cocok sanget kagem para ibu-ibu ingkang nembih babaran. Awit Velpo saged ngresikaken wadah kandungan. Wisingki obat kiat lan nuwuhake daya enggal kagem para priya. Wisingki saged ambrasta pegelini, encok lan rematik. Awit Wisingki dipun ramu saking bahan obat-obatan tradisional lan ngandung ginseng. Velpo lan Wisingki produksi Kembang Bulan Pharma.
nek aku ndelok kemajuane jaman pancen iku kanggo ningkatno apa maneh lek ndelok kekayaan iku kanggo para aku ndelok modele jaman akeh modele ra kedaraan montor gede cilik cacahe wis gak karuan iku kabeh ditokno kanggo nyukupi kebutuhan apa maneh nek mlaku kendaraan padha ngertenono kanggo keselamatan penumpang sebab kabeh ngerteni nek ana kecelakaan sing dadi korban cacahe karuan apa maneh nek mlaku kendaraan wayahe bengi lampu kanan kiri aja nganti lali sekabeng onderdil ayo diteliti keselamatan lalu lintas lan peraturane ayo ditaati ya panjene yo apa maneh sawise danakno operasi zebra supaya kabeh meningkatkan kewaspadaan jalur-jalur lalu lintas kabeh dinegenono sebab kabeh kanggo kebutuhan keselamatan bersama mulane aja sampai padha dilalekno kabeh namung semanten sekiran kula sae lan boten borong panjane wong urip ana ngalam donya apa maneh ndelok peraturan pemerintah saiki iki tak pikir panjane pokok kabeh saling sadar menyadari ya apa tujuane pemerintah mesti terlaksana apa maneh ndelok programnya pemerintah untuk menertibkan lalu lintas kita delok panjane kabeh penuh kesadaran gak ada diperintah pisan pindho akhirnya negarane ya iso tentrem apa sing dadi cita-citae pemerintah ya iso keturutan iso sesuai dengan apa yang dituju oleh pejabat pemerintah panjenengan ya. Cocok kanjane. Ngomong karo sangkan-sangkane marono mburine wong muni cocok ngono ya. Aku lah paling seneng ngrungokno kanca ngomong, tak rungokno intisarine. Iya. Pancene ya masyarakat dhewe iki uga menghimbau. Semoga pemilik kendaraan bermotor iki yaiku melaksanakan tertib lalu lintas. Iya panjene. Sebab wis ana pengunen-unen. Tertib lalu lintas adalah kepribadian yang terpuji. Iya. Kanggo mencegah anane kecelakaan. Apa ya? Kecelakaan. Wong muni kecelakaan iku guyu. Iya, kecelakaan. Iya. Sebab nek ditinju utawa awake dhewe ndelok daftar-daftar kecelakaan. Iki tahun-tahun 84 iki wis jelas menurun daripada tahun 83. Iya pancene ya.
Apa maneh saiki lak pemerintah nganakno operasi zebra yang kedua untuk tingkat Jawa Timur. Iki supaya kabeh pengemudi sepeda motor maupun mobil iki penuh kesadaran, ayo menaati rambu-rambu lalu lintas panjene. Jane, aku ya duwe ide lho kan perkara iki. Iya. Untuk menanggulangi kecelakaan utawa korban nyawa iki gampang. Loh, ya apa yang jalan ya? Lho, Lah anjane pernah iki ndek pendapat sing bener. Engko tak laporno nang ngene bapak-bapak pejabat nek perlu cek dadi apa iku dadi peraturan disano karo pemerintah. cetane aku iki saking gak ketara menonjol. Pancen aku iki yaiku mempromosikan diri supaya Iya. dikenal masyarakat. Apa sih gunane? Iya. Cuma enek perkara pikiran aku iki paling brilian temen. Temenan nah. Ya apa pendapat penuh? Nek pendapatku untuk mencegah lan menanggulangi kecelakaan itu lebih gampang. Carane? Bagi pemilik kendaraan bermotor, Mm-mm. baik itu mobil maupun motor, Iya, iya. disebut motor itu kan sepeda. Sepeda, motor. iya. Iki didol. Didol. Nah, nek wis didol lah gak numpak kendaraan kabeh. Wah. Berarti selamat. Gendeng iku kan iku lek ngono. Gak apa iku termasuk gak nglancarno lalu lintas. Aja didol kabeh. Apa sih? Iki lho ya Nel. Apa? Jare amre lalu lintas iki aja sampai terjadi banyak kecelakaan. Sing duwe mobil maupun motor iki didol ae. Lah Bener. Loh. Aman nih. aman ya apa? Nah, coba lek wis gak ana sing di mobil, Heeh. gak ana sing di motor. Iya. Masa ana sing ketabrak bener ya ono. Koni. Yo iso tabrakan. Ya apa ta? Tapi tabrakan podo konco rebut ngarep selak kepingin weruh. Bakule dawet sing ayu. Koni. Olah apa malih teko bakul dawet koni. Dawet ayu. Dawet ayu. Eh? Dawet ayu. Dawet Kono ayu. dawet ayu. Karo. Dawet iku asale teko apa sih? Dawet. Lak seruntul. Iya. Iya, pokok sing gaene nyeruntul. Ngawur. Lah aku ya gak tau nyerundul babar pisan. Ngomong-ngomong rek ya, iki wis suwe gak tau kepedhut. Iya. Ya apa beritane ana nggone daerah Malang Selatan kan. Oh, ya termasuk berita regional iku to. Lah apa regional kan iku. Hah? Termasuk daerah-daerah kidulan iki lho. Oh, kon tak kandhani ya. Niki sedikit ana cerita. Iya. Iya. Sing wis dimuat di surat kabar. Hmm. Memang saat-saat lek gak salah diantaranya dino Sabtu ya. Hmm. Iku memang Gunung Semeru. Iki ono reaksi titik ya. Reaksi Ya. yo. Anu daerah Turen barek daerah Dampit ya. Ono gempa bumi. Oh. Iya, aku maca siku. Surat Tapi kabar. apa? SI. Lah iya lak sih. Surat kabar ya. Iya. Iku pancen ono terjadi sedikit. Cuma ya wis segera bisa diatasi. Iya yon soalnya lak wis ditekakno pesor-pesor iku ta yon. Profesor ngono lho. Jare bojone Cak Rio pesor. Titik pesor. Apa? Lah, saiki nek wis nyandak gunung ngono malih eling wulangan ilmu bumi. Saiki kon nak tau sekolah kabeh. Iya, Tahu. didake. Tak takoni. Iya. Apa sebabe kok Iya. nganti gunung iku satu saat iki nganti bisa lindu lan nganakno lahan. Oh, jawab. Iso ah. Lho, sebab ngene yon. Apa sebabe gunung-gunung sing sik urip ya utawa sing sik gerak ya. Bekerja lah. Sik bekerja ya. Kadang kala ana sing nganti lahar. Iya. Sebab gunung itu tertutup ya. Terus emah-emah itu ya meluap. Karena hawa tidak bisa keluar, akhirnya sampai menjadi meledak. Ya. Lah meledak itu mang terjadi nih lahar. Ya. Sekolahmu biyen gak nutut be. Loh? Bayar apa kon biyen? Duit. Nek wong sekolah bayar duit gak ngono ja. Embo nek jika. Kon iso kan? Lah aku ya iso lho ngono. Awan. Lahar iki ya dadine ya. Kene lahar iki njero iku lak ana ana watu karo Di. ya. Kawah. Kayo ngene kawah Iya. ngono. Mari ngono ndek kono iku suatu misal ngene pawon iki koyo digodhog. Lah mulane. Bareng digodhog, digodhog-godhog bareng wis umum mumbul diarani lahar ngono lho Yon. Dadi anane lahar mek perkara iku. Iya. Iya. Satu saat kawah iki tertutup. Heeh. Gak
cocok. Lho, lah kon saiki lek iso nglerokno kudu iso benerno. Lah iya lho. Apa sebabe gunung kok sampai terjadi lahar? Ayo. Pentile copot. Eh? Pentile copot. Anu iki ngene lho Kit ya. Ngono tata wabuk iki kon. Wah, ngono nek gunung pentile cepot. Ayo sudah barang tentu jawaban sing tepat yaiku Mang. Sebab gunung sing bekerja iki termasuk gunung sing berapi. Iya. Lah berhubung yaiku kawah iku tertutup nganti nek gak iso lahar ndadekno lindu. Iya. Lah anane lindu iki soale Antaboga iku sing Mulet nyangga ngono gunung iki. iki liar. Tata wabuk ngene kon. Wong pelajaran sekolahan malah teko Antaboga kon iku. Mbahku biyen iku nek cerita ngono jare sing nyangga bumi alien. Iku lae penemune wong kuno ah. Rumasamu wong miku lah. Lah lek anjene kon gak gelem jak ngomong kuno ya ayo ngomong secara ilmiah, Lah secara logika. Iya, artine apa anane? Nah, ngene ya, nek kon ngejak ngomong sing wajar, aku jauh keterangan barik kon. Masalah obat sing kok kei wingi lak durung tak gunakno wisingki lho, Yan. Apa sih kegunaane wisingki ku, Yan? Digawe obat apa? Wisingki jare yono. Obat kuat masa kini khusus untuk laki-laki iki. Lho, aku gurung dikai ro babar pisan hari. Aku dikei tapi durung wani ngombe. Durung ngerti keterangane soalnya aku. Oh iya. Jane wis wingi tak kekno durung wani ngombe, soalnya iku ana medine. Loh, aku ngene lho Yon, kok wedi, gak ngerti peraturane terus kegunaane lho Yon. Kula ora moto iki wis iki. Kon iku meneh-meneh nek ana wong ngomong iku mbok ya diperhatikan dengan seksama. Heeh. Ha iki ngiras pantes jikan bisa nonok cek padha ngerti. Iya panjene. Ojo nganti persoalan obat cara menggunakan iki tumpang suh tak ertekno dina iki. Ini wisingki ku cetane merupakan obat kuat khusus kanggo para priya lan uga disebut sumber tenaga baru. Sepisan wisingki iki bisa marasno wong sing nandang lara boyok, pegelinu, lara encok lan remati. Nek wis diombeni wisingki, penyakite bisa ilang blas. Ping pindho penting kanggone wong sing mengalami keluyuan badan. Dadi nafsu besar, tenaga kurang iki jenenge awak loyo. Oh, keluyuan badan iku ta ya. Heeh. Si ta Yon wisingki kok sampe mandi nih kok ngono iku carane gawe apa ya? Lah mesti ono sebab. Iya. Iya iya. Iki wisingki anane duwe khasiat sing ampuh, merupakan ramu-ramuan tradisional sing mengandung ginseng. Ramu-ramuan tradisional sing mengandung ginseng. Lek ngono ginsenge iku. Mesti itu kok kono kan. Nah, mulane awake dhewe saiki sesaat ayo memperhatikan tentang obat-obatan. Iya panjene ya. Awake lek tanpa kesehatan atau obat-obatan, kesehatan gak terjamin. Nyambut gawe rasa-rasa. Jamin ben lek gandengane Yanto. Sampai tekok gandengan kono. Blakrak ngomongmu. Artine bisa terjamin iki awak iku ya padha ae ta rek. Pamane wong nyambut gawe tolek income. Iya. Lakon dhewe sing sudah terlalu banyak mengeluarkan energi. Artine daya kekuatanmu wis kok peres tanpa ana pemasukan obat. Iki ya cara mesine ya koklo. Punah dadi besi tua. Lah, Konro tua. Konro tua. 3. Ngawur ae. Tua iku kewut. Oh iya Yohan. Iko krungu suarane mur aku guyune. Ha iku mudhun tekok banyak ya. Kok aku ket ngrungokno kok. Mbak Mung. Wah. Ngrungokno omonge cake seman iki lho. Majian rambutnya di sedot. Dari mana aja, Mbak? Ah ya dari hujan negara. Dari wengkeng. Wah, nek ngomong musuh sitok iki repot aku. Lah kok repot? Ngomonge sitok guyune akeh, ngomong sepisan lambene dicencing. Anane dicenceng sadurunge ya wis ngene iki. Anjene iku lambe gondrong. Ngene Mur, iki mang ya awake dhewe iki barek kanca-kanca konsultasi tentang kesehatan. Secara kebetulan awake dhewe iki bisa kepethuk ana nggone kene. Iya. Lah iki termasuk kaya kanca-kanca sing pengalamane kurang tentang obat-obatan. Nek kon iki ada pengalaman, mbok ya tularono arek iki penyakit cacar. Kok guyu wae sih kon Lah iku? apa ditulari penyakit cacar. Pengertiane obat-obatan iku ya. Enak-enak mburi kari kok kon
nulari penyakit cacar. Lah aku gak ada penyakit kok. Lah lek gak ngono mosok dagelan sih, Mur. Gak kok aku ki dadi wong aku tunggu yuan ae. Lah kon ngomong melok dagel. Kandhana mung. Ngene panjene aku mrene mang ya panjene tak sengaja metuki sampean karo Cak Jikan. Pomo gak disengaja, gak kira nganti teko kene kan. Iya. Iya. Ki Cak Jikan titipane bojo peno. Wingi titip aku. Oh, wingenane titip aku. Titip apa nang sampean? Areng. Warung. Titip nang aku iki titip obat. Pas aku ate gawe ngapem iku. Bojoku aling titip. Iya. Obat apa? Velpo. Lah iki nek bojo sampean durung ngerti kegunaane tak kandhani pisan. Oke, apa iku Kok ya? sampekno nang bojo sampean. Iya, engko tak sampekno sing sampe inte pokoke. Sampe inte. Ya tak iku lho tak kandhano. Iya. Velpo iki obat telat bulan utawa nggarap sari sing gak ajeg. Misale Cak Jikan, kaya bojo peno iku nalika nggarap sari wetenge krasa lara, kaya dijojo idom iku jenenge dilep. Terus cayane pucet-puceten iku duwe penyakit piktek utawa keputihan. Kongkon ngombeni ae karo Velpo mesti waras blas. Penyakite iku mau. Iya. Oh iya. Luwih cocok maneh kanggo para ibu-ibu sing mari babaran. Sebab Velpo bisa membersihkan tempat kandungan. Lho, iku lho kan. Isok ngencengno otot sing mlengker-mlengker nang one kentol iki. Iya. Menambah nafsu makan, melancarkan peredaran darah. Nek kulino ngombe Velpo secara ajeg, awake dadi singset, cayane semrengah balik kaya sik prawan maneh. Contone Mur kan. Iya. Awake tetep sehat. Ojo lali ya tadi. Iya. Kaya Velpo iki obat telat bulan mligi kagem para wanita, Mhm. Wisingki obat kuat khusus tumrape para priya. Iya. Lah cetane Velpo lan Wisingki produksi PT Kembang Bulan Farma.